Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Karahayon lan kawilujengan mugi katur dumateng panjenengan sami para rawuh, para pinisepuh kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan. Gadheh ngajeng kula niki enten wayang, enten gunungan utawi kayon iku dipun awiti jaturan. Gendeng ora wayang tenan nggih, pokoke gen kaya wayang jaturan. Janturan niku pembukaan wayang, gen cah nom-nom do ngerti. Gandeng niki mboten wayang tenanan, janturane nggih sak seneng-seneng kula. Sak karep kula. Nek wayang tenanan mungkin Mas Susilo. Nggih. Biasane menawi janturan mekaten dipun wiwiti kanthi tembung Sohrep Data Pitana. Kebiasanipun ning niki gandeng mboten biasa. Pokoke janturane dipun awiti kanthi semangat. Iku model wayangan sepindah sak ngalam donya sing janturane semangat nggih nembe sepindah niki. Nah, apa iki terusan? Napa to werdinipun dalu punika kula panjenengan sami dipun aturi rawuh kalih Mas Yono PKNS wonten ing alam wayang. Inggih punika punapa inggih? Lah inggih to nggih? Lah nggih. Sepindah ingkang paling penting inggih punika dipun aturi ngunjuk kopi. Niku sing paling penting, ngunjuk kopi. Sebab nek dereng ngunjuk kopi wonten alam wayang rasanipun senes kopi. Lah punika pepanggihan ingkang nganeh-anehi. Nika werdinipun isinipun janturan. Nun inggih punika to warnanipun pepanggihan ingkang aneh-aneh. Napa to anehipun pepanggihan ing dalu punika? Pepanggihan ingkang luar biasa. Biasanya di luar. Ning setelah di luar jadi biasa. Terus ora gelem mulih. Kok diarani nganeh-anehi sebab jarene maca patan ning kok wayangan. Jarene wayangan ning kok pengajian. Jarene pengajian ning kok surunan. Jarene surunan ning kok wedanan. Ning kok karawitan. Nggih. Kalau bukan karena tinta, iki sing bengong iki mergo kalah awu karo dalange. Kalah tuh. Dalang ae nganti loro. Ora umum. Kalau bukan karena tinta, tak akan kugubah sebait puisi. Mbok cakep ngono to ya ya. Suwe banget ora nyambung-nyambung. Kalau bukan karena cinta, tidak akan kita berkumpul di sini. Karena cintalah Pak Pramono jauh-jauh dari Magelang nostalgia bersama dengan kita. Tidak tahu nanti kira-kira oleh-olehnya apa. Paling dioleh-oleh candi. Dan kalau tidak karena cinta, kita tidak ngumpul di sini. Para pinisepuh kula napa punika karuhaken niku saya sapa. Nah, nek bangsane cak cilik-cilik kaya Mas iki ra mudhek. Karuhaken ingkang sepindah sesepuh kula panjenengan sami Pak utawi Eyang Boimin. Wah, wow, tepuk tangan ya Gus. Niku pun 906. Hampir satu abad. Wong niku Mbah Boimin ini kok nalikane inggih punika Arya Penangsang perang kalian Danang Sutawijaya. Niku sutradarane kok. Niku luar biasa. Kita doakan sesepuh kula panjenengan sami sehat walafiat. Ampun rapi belih, Mbah. Trio sapa sing gelem. Ini adalah pahlawan kesenian reog di Provinsi Riau. Saya usulkan Mas Yono, tahun depan Mbah Boimin harus mendapatkan lah nek jodoh nyengkake malah penghargaan. Ya. Mbah Boy, ya. Inilah inspirasi dari Jawa Boys. Boys. Nah. Boys Jogja Boys itu dari niku janjane mendhet asma jenengan. Mungkin jenengan nyuwun royalti jenenge, Mbak. Kali Mas Yono. Nyuwun royalti niku anu ya pokoknya jagung ngeten iki lah. Niku mendhet asmane jenengan. Tahun depan harus ada penghargaan untuk Mbah Boimin. Setuju nggih? Setuju. Ah. Nek Pak Karsono pengen dapat penghargaan, nunggu 100 tahun lagi. Ingin hidup 1000 tahun. Ah iya. Itu kan sajaknya Khairul Anwar. Ah, sajaknya Khairul Anwar. Hidup 1000 tahun lagi. Nah, dalu punika sambil menunggu Mas Karsono hidup 1000 tahun lagi, kita menyelenggara sing tak karoke kok lagi pisan. Lagi siji. Selajengipun inggih punika Pak Kismantoro. Iki sing tuwek-tuwek sih. Kok nek ora ketrucut. Nek ketrucut disebut kok malah tangi bingung. Hari ini 75 beliau, Mas. Nggih, Pak. 75 jenengan. Hari ini Mas ulang tahun, Mas. Oh, selamat ulang tahun Pak Kismantoro 75. 75 kok wajahnya kayak 57. Ki Ageng, nggih. Ki Ageng Kismantoro. Oh nggih, niki masalahe tesih janturan kok. Ning ya ora apa-apa wong sutradarane wis ngarahke kon geser. Wong sing bayar sutradara. Niki tesih perkawis utawi klimat janturan. Salajengipun nggih punika panjenenganipun Pak jenengan kalih ngajari dieling-eling Pak Mujiono. Ya Pak Kiai Mujiono. Nggih. Wah. Jane kula niku pakai jane. Mulane kula ling ngustad niku mboten kula ustad-ustadke mergo pekewuh kalih Pak Mujiono. Ben ora kaya ustad. Lajeng Pak Marjoko. Wah, Pak Marjoko menika saya yang paling iri itu adalah kumisnya. Luar biasa. Mugi-mugi sehat selalu. Pokoknya sering-sering nggih, tepuk tangan untuk Pak Marjoko. Sering-sering ngopi kalih Mas Yono. Nek dijak. Ning nggih tetep dijak om Mas Yono niku tiyang sae. Mas Yono niku tiyang sae napa sae? Sae. Terus mungkin nggih sering-sering ngopi. Ngopi niku caranipun kula panjenengan sami ngulur nyawa. Sebab napa? Sebab nek enten griya ping diseneni bojone. Mas Karsono niku kok sregep teng alam mayang niku nggih. Nggih diantar. Niki mboten, Mbak, nggih. Mboten. Mboten nggih. Mboten salah. Oh iya, pengalaman itu. Itu ungkapan hati perasaan saya. Lajeng Pak Zainuri niku jenderal ning rada napa jenenge? Kedisian pensiun masalahnya. Pak Zainuri, sugeng dalu Pak Zainuri, siap dan. Saya kalau dengan beliau itu kaya konco plek. Plek. Ning nggih ming plek. Ming kaya. Penguasa Rumbe ini, Mas. Ah ya, penguasa sakniki pun enten simpang tiga. Makanya dia bisa menjadi simpang tiga karena ada Pak Zainuri. Sebab sebelumnya cuma simpang dua. Jadi simpang tiga. Lan sedaya para rawuh kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Janturan cekap semanten. Ayo ku nek susah janturan yo nganti jam 12 ora rampung. Bapak Ibu, monggo kajenge gayeng ilir-ilir. Setunggal kali tiga dados. Iya nek sing nembang ora iki. Nggih, lho sing gamel nyepeng kagunganipun piyambak-piyambak. Nggih. Nyepeng kagunganipun piyambak-piyambak, Mas Heri nyepeng kagunganipun Mas Heri. Ampun nyepeng kagunganipun Mas Suro. Sebab ukuranipun benten. Wah, nek ngaten iki nggih sesuk tetep dikurangi bayar. Dicoplok, dicoplok. Mengke dikekne sindene. Kawit ing sampun ngaturaken tembang hilir-hilir. Niki gandeng dalang sing sebelah kiwa kula kajenge dimanfaatkan. Niki jenengan nglakokke bakso. Nah, nggih pas to niki? Nggih. Lah nggih padha karo ukuran dalange. Nah, niku. Oh, nggih Pak nggih. Pak Haji Susilo niku nglakokke. Nun sewu para rawuh ingkang kula hormati, dalu punika werdinipun kula iki nek basa ngoten niku do mudhek mboten sing tah mburi-mburi niku. Mudhek ya? Nggih, ada yang ndak, ada yang mudeng. Nah, niki Pak malam hari ini kita menyelenggarakan, oh nggih, iki malam hari ini kita menyelenggarakan acara sarasean. Gitu Pak Haji Bagong, Pak Haji Bagong, Pak Susilo, nggih. Pak Bagong. Sarasean napa niki? Nggih, saraseanipun nika nggih punika mengeti wontenipun tahun baru Muharram utawi tahun enggal ingkang dipun wastani sasi Suro. Warsa enggal. Warsa enggal. Tahun-tahun baru nggih. Warsa enggal nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nika kenging napa kok kula pirasami kedah mlempak ngempal kados mekaten niki berbeda dengan kelompok-kelompok paguyuban yang lain. Kalau kelompok-kelompok paguyuban yang lain gandeng wong ora ngerti karepe kepiye sasi Suro niku biasanya nek enten acara gumyak seneng-seneng. Kan monggo ingkang dipun wastani sasi Suro menika sasi tirakat. Nggih, leres. Gitu? Gitu Mas Karsono? Keng napa kok dipun wastani sasi tirakat? Sebab niki rada alon-alon, sebab niki ilmu nggih. Ilmu niku nek mboten alon-alon malah mboten ketemu. Ilmu iku Pun niku pun di. Oh, pun to, Pak? Pun diatopake Swantoro. Pak Wismantoro. Lelakone kanthi laku. Niki awake dhewe niki laku. Laku menika inggih punika laku. Laku itu adalah cara untuk mendapatkan ilmu. Media, sarana, tarekat. Pramila dipun serat ngangge basa Jawa, kata tarekat menjadi tirakat. Tahu semuanya anak-anak? Lho kaya guru. Kaya guru. Kenging menapa kok sasi Suro? Padahal sasi Suro menika menawi cara hijriyahipun menika Muharram. Dening Kanjeng Sultan Agung diganti namanya ketika dikonversi ke Jawa menjadi Suro. Napa kok sebabnya diganti Suro? Sebab dipun pendet inti saking sasi Muharram. Inti dari sasi Muharram itu adalah di bulan, di hari yang ke-10. Hari yang ke-10 itu bahasa Arab ini ku Asyura. Asyura itu hari yang ke-10. Nek Suro niku wonten kiratane mboten? Pripun? Suro. Suro. Nek dikirata basa. Suro itu werdinipun nek wong Jawa wani. Wani. Artine wani. Wani. Ning nek Surasa wani ketemu rondo. Oh, wani piro? Nek piturut pemangke kula. Nggih, Nek pripun? Kirata niku artine nek sura niku diurekan. Nah, Oh, sura. Susu ki su niku Luwe. nafsu. Oh, nafsu. Nafsu ro niku raga. Dadi nafsu raga ing bulan sura niku monggo padha kita Tirakat. Ah. Poso lan lakoni tirakat. Ah, Niku menika pemangke kula lho. Niku leres niku tambah ilmu. Pokoke sak wonten monggo. Niku leres tambah ilmu. Kenging napa kok dipun wastani tirakat? Ngedem nepsu ning raga. Sebab, Bapak Ibu, bulan Suro yang hari yang ke-10 adalah sebuah peristiwa yang amat sangat menyedihkan. Terutama bagi siapa? Terutama bagi cucu dari Rasulullah SAW yang namanya adalah Husain. Husain itu ketika dia di lapangan Karbala di Iran, di padang Karbala, di Kurusetra nek cara pewayangane, itu mendapatkan serangan dari orang-orang yang tidak sepakat dengan pendapat daripada Husain itu, karena Husain diangkat menjadi khalifah. Lalu kemudian ada Yazid bin Muawiyah atau Yazid Muawiyah, dia tidak menerima. Karena tidak menerima, lalu dirajam. Merajamnya luar biasa, dipotong-potong badannya sampai kepalanya dipakai untuk main sepak bola. Hah? Astagfirullah. Nah, maka itulah kemudian oleh Sultan Agung Hanyokrokusumo disampaikan nek sasi Suro ora oleh seneng-seneng. Mergo ngopo? Mergo sasi Suro niku sasi tirakat, sasi mengheningkan cipta, sasi kula panjenengan sami punika prihatin. Makanya ini betul menjadi apa? Menjadi sifat dari orang Jawa. Sifat orang Jawa itu yang paling utama adalah tirakat. Maka saya sering mengatakan, ayo wong Jawa saiki kudu pinter, kudu berani kembali lagi untuk wani silo. Silo itu artinya menenangkan diri, menata diri supaya kita bisa mengatur, sebab dunia sekarang ini sudah luar biasa bumyak ra karu-karuan. Nembang saja itu kalau kita rasakan, Pak Mas Bagong. Nembang saja itu, tembang kita itu adalah tembang-tembang semua yang membuat kita itu membangun rasa. Tidak kumyak bergembira. Ning nek awake dhewe ora enek sing seneng-seneng ya ora payu. Mulane enek seneng-senenge, ning ya kudu enek tirakate. Bahkan menari pun kalau kita anu, coba saya tak anu. Nggih, juga boleh. Saya tak jilid kerise sampean. Oh. Ah, sama. Bahkan ketika kita itu menari saja, hakikatnya adalah kita silo. Menari itu hakikatnya silo. Arepo nari reog atau nari gambyong itu hakikatnya kita silo. Sebab tarian orang Jawa itu tarian yang penuh makna. Tarian yang kemudian ketika menari itu sesungguhnya adalah membangun rasa sejati. Misalnya niki misalnya tarian wong perang. Nek awake dhewe nek perang perang lak gaprakan to nggih. Iki aku disoting apa ora iki? Tapi kalau tarian orang Jawa ketika nari perang, ini maksudnya wing perang. Niku tidak kok menggunakan tenaga, tetapi dia menggunakan rasa. Nari ini men. Foto lagi. Aku buka orang jadi. Bukan buka. Niki cobi nembe ngeten. Mangke nek nyuduk niku mboten kok ngeten, nek nyuduk niku. Lho, benten ta nggih? Mundur paten ngeten. Inggih Mas, inggih Mas. Lho. Nembe ngeten. Nggih. Sebab niki kan nggih rasa, Pak. Kan nggih rasa. Loh, artinya apa? Saya ingin menyampaikan bahwa ternyata kelebihan dari orang Jawa itu bukan pada fisiknya, tapi pada spiritualitasnya. Wah, aku nganti kalau ngene supaya tekan kudu. Ngono ki ben. Apa yang disebut spiritual? Niki muga-muga sing duwe lali. Apa yang disebut dengan spiritual? Spiritual itu adalah energi batin yang isinya keyakinan-keyakinan di dalam diri yang menjadi dasar bagi seluruh aktivitas dan pikiran manusia. Itu spiritual. Disingkat rasa. Dalam spiritual itu ada rasa sejati, lan sejati ning rasa. Ini nek tak ceritane nganti tekan jam 5 iki. Cerita dhewe. Cerita dhewe tinggal. Pripun, Mas? Piye? Sae. Saya menika sae. Terus Enak iki nek dalan loro kan aku kesel to. Kula nambah sekedhik. Dinten nika Mas Enggar ya. Nggih. Oh, kita sami-sami dandosi ingkang sampun kalajeng kirang sae dintenaken sae wonten ing taun-taun ingkang badhe kita lampahi. Samboten ewontenipun lan nika nawi lelampahan-lelampahan monggo kita damel ingkang sae, paling boten kita dadosaken momentum pun apa? Momentum iku wekdal. Mulai nggih. Nggih. Dan wekdal wiwiti kanthi warsa enggal menika paling botenipun monggo kita dandosi ati. Nek sampun atinipun mangke sae, sedaya badhe ketingalan sae. Niku pemanggih kula lho. Nggih, Ya. pun saya alhamdulillah pun tambahi. Ingkang kaping kalih monggo kita anti ingkang sabar. Sedaya napa ingkang kita lampahi kita ati-ati sabar narima. Mugi-mugi kesabaran menika dadosaken kesaenan. Nah, kaping tiga monggo napa-napa ingkang kita laksanaken kanthi ikhlas. Nggih, Pak Tegar. Nggih. Sae. Lah nika mawon ingkang kita aturaken, mugi-mugi Bapak Ibu sedaya derek kula asta ingkang tiga menika kanthi manah ingkang sae, kanthi manah ingkang sabar saha ingkang ikhlas. Nggih. Namung nika ingkang kula aturaken, monggo badhe kepanjenengaken, monggo. Pun Pak Susilo. Nah, itu yang terakhir, yang terakhir. Yang terakhir tentang spiritualitas. Jadi spiritualitas itu kenapa penting? Sebab satu, spiritualitas yang menjadikan kita itu punya semangat. Niki wong-wong PKN ini, orang-orang PKN yang berkesenian ini, kalau tidak punya spiritualitas, niki nek dihitung-hitung mawi yatra bondo donya. Oh, niku latihan ora oleh apa-apa. Enten sing latihan teng alam wayang terus mulai nggawa 2 juta, 2 juta ngono. Mboten enten. Mboten enten. Ning karena nyolong sertifikatnya masih ono. Tapi karena spiritualitas, keyakinan akan kebersamaan, keyakinan akan persatuan dan kesatuan, dan keyakinan akan jati diri bangsa, akhirnya kita latihan saben saben dino kita itu di tempat ini bisa terlaksana dengan hebat. Juga spiritualitas itu adalah sebagai wacana, sebagai cara atau media untuk mengendalikan diri. Oh, iki ora oleh rasa wau gitu. Oh, iki nek tak kandhake ngomong karo sedulurku ngene kuwi nglarani ati. Ati wau ta? Gitu. Akhirnya apa? Akhirnya itu dikendalikan oleh diri kita sendiri. Nah, sekarang ini kenapa kok budaya kita harus dilandasi oleh spiritual? Karena budaya kita selama ini tidak punya spiritual, tidak punya rasa. Lo nyun anu, nyuwun. Jenengan anapa jenenge, oh, pilihaken wayang sak kotak nika sing paling licik dhewe. Sing paling licik dhewe niku sinten? Hah? Sinten? Sambuni. Nggih. Salah. Sinten yang jenengan, Pak? Dalang. Oh, dalang. Iku Pak Urip wayang. Kenging napa kok Sengkuni niku kula tekoni spontan Sengkuni, kenging napa kok jawab Sengkuni? Kenging napa, Pak, kinten-kinten? Karena memang Sengkuni itu adalah sumber dari seluruh persoalan. Sehingga negara Hastinapura itu hancur itu karena Sengkuni. Tapi ini banyak dalang-dalang yang mungkin belum menjelaskan. Sing jelasnya di dalang sing sepuh ustaz. Ora umum wae, ora kira-kira wae. Pol wae. Kula ceritakan Sengkuni nggih. Sengkuni itu dalam usia ketika dia masih muda, jenenge sinten, Pak? Sengkuni nalikane tesih nom. Sengkurut. Naminipun Haryo Suman. Haryo Suman itu adalah pangeran anak seorang raja dari kerajaan Kundali. Waktu itu Suman ini ingin melamar yaitu Kunti Talibroto, yang ketika mau dilamar ternyata dia sudah menjadi milik Pandu Diwonoto, bapaknya Pendowo. Dan karena kemudian Pandu itu amat sangat dendam kepada Suman ini karena dia sangat menginginkan bujunya itu. Sengkuni itu sangat menginginkan Kunti itu. Maka kemudian ditangkaplah itu Haryo Suman. Ditangkap lalu kemudian dia dihajar habis-habisan oleh Gondomono sampai rusak wajahnya, sampai patah tangannya, patah hidungnya, patah kakinya, sehingga menjadi jelek. Tidak hanya itu, lalu kemudian Suman atau Haryo Suman tadi lalu dimasukkan ke penjara bersama dengan 100 orang saudaranya dan tidak dikasih makan. Untuk bertahan hidup mereka saling memakan, kanibal. Maka lho, si Deni lah orang ngerti toh, padahal nonton wayang sahabat itu. Mau bengi nyinden. Ayo Suman toh. Bahkan Suman itu terakhir untuk bisa bertahan hidup, dia memakan jasad dari ibunya sendiri. Karena penderitaan yang sebegitu hebatnya, maka kemudian Haryo Suman yang kemudian menjadi Sengkuni ini bertekad, saya akan menghancurkan keturunan dari Pandu. Maka ketika Pandu meninggal, akhirnya dia diselamatkan oleh namanya Duryudono, diajak untuk mengalahkan Pendowo anak turunnya Pandu. Nembe ketemu saat ini. Pertanyaan saya, kira-kira Sengkuni yang kemudian dia melakukan kejahatan yang luar biasa karena dia dendam akibat dari penderitaan yang telah dilakukan, itu nek coro menungso, coro rasa kamanusan, itu lumrah mau mboten? Lumrah mboten kira-kira? Wis dihukum, dihukum dengan dia hanya bisa makan saudaranya, lalu dia dendam. Dendamnya itu, maka kemudian dia menghancurkan keturunan dari Pandowo. Kira-kira lumrah mboten? Lumrah lah. Lumrah. Kenapa kok lumrah? Sebab Sengkuni itu pernah merasakan penderitaan yang luar biasa, sehingga ada alasan dia untuk kemudian menghancurkan para Pandawa. Balas dendam, walaupun rasa kemanusiaan itu tentu tidak bisa dibenarkan. Tapi secara kemanusiaan balas dendamnya itu bisa diterima. Kenapa? Karena itu adalah sebuah ungkapan emosi akibat dari penderitaan yang luar biasa. Niku Sengkuni, Pak. Jadi jalan ini apa ini? Oh iya no. Lah kuwi bayarane larang kok. Nggih. Kalem sengkuni kan. Wah, niku Pak Kis. Mik. Oh, pakai mic, monggo. Iyalah. Itu nuwun sewu pakai kiwa. Jalannya beda, Mas. Nah, ini dalang itu ada sanggit, Pak. Pak Santoso itu ustadz jadi dalang. Gajinya piro? Malah buka wirang. Ini serakah. Ini serakah. Kok bilang sengkuni? Lah kan elek banget tapi. Ayo. Ayo. Aku iki ngandhake aku dhewe. Baik, Pak, sebenarnya itu hanya untuk suara saja. Iya. Sengkuni itu ada sanggitnya. Kenapa benci dengan putra-putra Kunti? Ada lakon yang namanya Kunti Pilih. Artinya ketika Kunti dilamar oleh 1000 raja, dia berhak memilih siapa yang dipilih. Ternyata Kunti itu memilih bukan Pandu Dewanata, tetapi memilih Prabu Salyo yang dulu bernama Kokro, bukan Kokrosono, Kokrosono. Karsono. Baladewa. Karsono. Kalau Karsono lakunya di PKNS. Saya itu moro sepuhnya Karno. Karno. Iya, jadi begini, Pak. Karena yang dipilih itu Salyo, akhirnya Salyo pulang membawa Kunti. Di tengah jalan baru ketemu si Pandu Dewanata. Saya mau melamar. Loh, Kunti sudah saya boyong kok. Ya sudahlah, pulanglah saya. Loh, bukan gitu. Akhirnya saya rela Kunti menjadi aku, tapi ayo adu tanding, tanding Kyoso. Akhirnya ya Salyo kalah sama Pandu Dewanata. Nah, Kunti sendiri sesudah memilih Salyo akhirnya menjadi hak dari Prabu Pandu. Yang merasa iri, jengkel itu si Sengkuni tadi. Suman, Suman. Suman belum Sengkuni. Kenapa iri? Ketika dipilih kakaknya yang bernama Kendari. Gendari itu tidak terpilih. Sialan. Oleh Prabu Pandu Dewanata, Kunti dia apa? Gendari itu dihadiahkan karena yang sesudah menjadi pilihan dari Prabu Pandu. Pandu itu orangnya kan baik, menganugerahkan sama kakaknya, "Bang, Mas, gandeng aku itu telu, siji entek aku. Iki lho kanggo panjenengan." Kan hebat Pandu Dewanata. Coba kalau Pak Karsono kayak gitu. Ini bukan jelekan Pak Karsono loh. Enggak. Ya memang kayak gitu. Oh, yang bilang bukan saya, tapi Pak Ustadz. Saya betul-betul. Hancur. Nah, saya lanjutkan. Akhirnya yang dipilih itu oleh Prabu Destarata itu kan memilih dari tiga itu. Yang dipilih yang pertama Dewi Gendari, terus kan tiga yang dipilih apa? Kunti, satu lagi adik dari Prabu Salyo. Yang dipilih ternyata dipilih oleh Destarata itu memilih duluan. Yang dipilih bukannya adik Salyo atau Dewi siapa? Madrim, betul. Mbak Dream ini cantik, kan dia buta, diraba. Pas gunung apa gunungnya itu, oh ini gunungnya nggak bagus itu. Tahu gunungnya Pak ya? Ini walaupun cantik nanti mati muda, gitu. Madre bilang, ah, sok pinter. Daripada aku jadi istrimu, lebih baik aku mati muda. Gitu kira-kira Madre. Betul dan tidaknya Mas Pramono yang koreksi. Kemudian yang kedua, menjadi hak dari Prabu Pandu Dewanata. Kunti menjadi haknya. Kemudian satu lagi dari siapa, Madrim sudah. Madrim akhirnya menjadi hak Dewanata. Yang menjadi istri dari Prabu Destraratra itu ya Gendari itu. Nah, saking sengitnya dulit, ojo nganti tak ipat-ipat nek anak putune nanti anak putuku urip seterusnya, saya tidak sudi akur rukun dengan keturunan Kunti. Itu upoto. Itu Pak. Jadi ada versi, namanya versi Sangit itu versi nggak benar kok. Dalangnya Pak Susilo bilang karpe dalangnya piye gitu. Kalau dalangnya Pak Santoso monggo. Saya tidak menghalangi Pak, ini hanya menambahkan saja. Luar biasa, ini namanya perspektif. Nah, inilah hebatnya ketika kita dalam sarasian banyak informasi dan banyak persepsi. Nah, saya lanjut sedikit ya, ini bar iki rampung kaji ndang hitungane karo Mbak Kiai. Saya sampaikan tadi bahwa ternyata spiritual itu penting. Nah, kalau tadi namanya Sengkuni itu ternyata punya alasan untuk dia jahat. Nah, sekarang kalau dilihat dari kondisi masyarakat dan bangsa kita, coba kita bayangkan apa alasannya. Misalnya wingi enten kabar kok enten wong wis digaji kon ngurusi MBG. Kon ngurusi MBG, digaji kei jabatan. Kon mensukseskan program Pak Presiden yang luar biasa. Tapi kok masih tega kemudian dia saben dino korupsi 1 miliar. Ada jawabannya Pak. Oh iya. Serakah Pak. Nah itu dia, karena tidak punya spiritual tadi. Tapi tidak kayak Pak Ustadz loh, kalau Pak Ustadz kan. Oh iya. Terus pokoknya aku harus pakai kudu ngalah. Nah, ini sing serakah modelnya. Nah, modelnya sing serakah. Jadi karena kita ini tidak memiliki spiritual, akhirnya bangsa kita itu menjadi kacau. Iya, nanti di YouTube. Kacaunya bangsa kita kenapa? Karena menempatkan jabatan kedudukan itu sebagai spiritual. Jabatan kedudukan sebagai sesuatu yang agung. Padahal yang agung itu harusnya rasa. Jenderal Sudirman itu paru-parunya tinggal setengah. Tapi kenapa dia bisa bergerilya ke Gunung Kidul, ke Pacitan, ke Magelang, dan dia ditakuti oleh lawan? Karena Jenderal Sudirman fisiknya lemah, tapi spiritualnya kepada Tuhan kuat. Sehingga sampai sekarang ketika disebutkan nama Jenderal Sudirman, setiap kita hati kita nyambung dan bergetar semuanya. Pemenang tentara. Tentaranya harus sebutnya Jenderal Sudirman. Pak Jainuri sebutnya Jenderal Sudirman. Oh, luar biasa. Nggih. Mbok menawi mekaten dalu punika niki napa diarani pengajian napa wayangan napa-napa terserah. Sing penting sedaya nggih punika wujud katresnan ing antawisipun kula panjenengan sami, cinta kepada budaya. Cinta kepada bangsa, cinta kepada NKRI, jaya jaya selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak ini kejenganan, Pak. Nggih. Waalaikumsalam.